Enake aku ki cerita pas kae pun kuwi opo jenenge ora mudeng. Terus nak masalah lawan Madrid kuwi aku wis biasa pas aku ning Barca. Dadi aku ning Barca kuwi wis latihan akeh, sinau akeh, entuk ilmu akeh ning kono. Ya selama pemagangan kuwi aku iso ngerti opo-opo kuwi. Jenenge salak, jeneng bahasa Inggrisnya semangka, watermelon, siji tambah siji kuwi loro. Nak masalah Mariadi kuwi aku ora ngerti. Kuwi iki jenenge sapa ora mudeng aku. Ngertiku Di Maria. Kuwi tau tak latih mbiyen pas ning PSG. Jebule saiki kok tenar Mariadi. Yo wis ora ngerti lah. Sesuk aku meh ngrekut bejo ya kuwi saka Indonesia karena untuk meningkatkan persepak bolaan Thailand. Apa kuwi? Ya ngono kuwi lah. Sak ngertiku sulapna squadi pub silamakna swap cup lama ya kuwi bahasa bahasa sing aku ngerti ning film sing horor kae tapi gulune iso dawa. Nah masalah permainan kuwi ya kadang kalah kadang menang lah. Wis biasa. Tapi sing jadi tatan kuwi irungku kadang gatel-gatel ngono kuwi. Ya kuwi ya koyo ngene iki lah. Aku akeh lodoke ngene iki ora mudeng aku. Bar tangi turu, bar merem, bar mangan mesti ono. Ngelawak, woi, aja lali ya, Lur. Iki po kancamu. Guyon, guyon.